نقول الله تعالى له خصوصا الذي في أصولهم وفروعهم وذوي الحقوق عليهم رحمه الله تعالى ظفر الله تعالى لهم ببركتهم أن الله تعالى يهدينا ويشفينا ويكشف كربتنا ويقضي حاجتنا وييسر لنا أمورنا ويرفع لنا درجاتنا ويصلح لنا شؤوننا ويفتح لنا قلوبنا جعلنا من الهادين المهتدين البارين المتقين السالمين الغانمين المعافين من كل بلايا الدنيا والأخرى بجاه من أنزلت عليه سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم افتح لنا حكمتك وانشر علينا رحمتك من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح لنا حكمتك وانشر علينا رحمتك من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح لنا حكمتك وانشر علينا رحمتك من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Roh jamaah pengawasan kajian samawa Masjid At-Taqwa ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah enjing menika kanthi izin Allah kita saged makempal mudzakarah mujalasah wonten ing menika majelis ingkang mubarak. Mugi-mugi kawontenan kita ngaos wonten ing masjid menika pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Para dawuh ingkang minulya, kala wingi kita sampun bahas bilih tiyang ingkang sampun kepengin ningkataken amal sholihipun, pengen nambahi keistiqomahan ibadahipun tapi masih krasa abot. Itu nyebabe wonten sekawan. Yen nembe kita bahas babakan niat. Kita ulas sekedhik ingkang tentang niat. Kita ulas saking nginggil riyen nggih supados runtut malih emut malih. Nikmat niku lak sampun kita mangertosi wonten kalih. Ada an-nikmatus shaghirah, ada an-nikmatul kabirah. Wonten nikmat cilik, wonten nikmat gedhe.
Nikmat cilik niku nikmat ingkang berhubungan kalian duniawiyah. Itu angsal arto, angsal kendaraan, angsal griya, niku nikmat cilik. Sehingga kalau rian kita bahas nikmat duniawi, babakan duniawi menika mboten angsal susah. Jadi nek babakan duniawi wajib bahagia. Mergo nikmat duniawi niku nikmat cilik banget. Wong panjenengan kelangan duit 1000 moso susah sampai berhari-hari. Mboten to nggih? Nikmat cilik ojo sampai kelangan nikmat cilik susah. Kilo wajib bahagia. Nikmat cilik, nikmat duniawi kok kita susah. Bakal gadai, bakal angsal, afat, gangsal. Saya kemutan ya, jadi kan lata sewon itu catetannya ya. Betul catetan. Hamud dunya zulmatun fil qalb, wa hamul akhirah nurun fil qalb. Dampak nek babakan duniawi kita susah. Ya Allah, penghasilanku kok mau 2 juta. Padahal kebutuhanku wakeh. Niki susah babakan duniawi ngeten menika bakal ndadosaken atine peteng. Gampang sumpek, gampang mboten kepenak atine, mergo peteng. Lajeng hamud dunya susah babakan dunya bakal ndadosne fisike gampang bermasalah. Gampang loro-loronan. Tiang niku ingkang loro-loronan biasane pikiran bungah napa susah. Kalau nek jenengan penyakitan, ojo digatek penyakitnya ibu, ojo digatek teman-teman. Ya Allah, alhamdulillah kok diparingi penyakit berarti dilebur dosa-dosaku. Penyakitan kok tambah susah ngersulo, malah nemen penyakitnya. Mergo nek babakan duniawi, mboten angsal susah, susah babakan duniawi malah dadosne tambah peteng atine. Fisiknya tambah gampang sakit, gampang bermasalah. Nomor 3, tiang ingkang susah atine menika bakal gampang ilang syukure. Tiang susah niku gampang sambate napa gampang matur nuwune? Gampang ngeluwe, gampang sambate nggih, sehingga ilang syukure malah mboten angsal nikmat-nikmat bonus. Wong syukur niku syukur menika menetapkan nikmat yang sudah ada dan akan mendatangkan nikmat yang belum ada. Iku syukur. Sehingga nek kita ilang syukure nggih malah mboten angsal nikmat-nikmat bonus. An-nikmatu idza syukirat qarrat wa zadat wa idza kufirat farrat. Nikmat niku nalika disyukuri, diremeni, dimatur nuwuni, napa mawon bentuke kok kita tetap bahagia, bakal menetap lan bakal bertambah. Tapi nek dikelui, farrat bakal lunga lan bakal ilang. Dadi angkang susah babagan duniawi niku gampang ilang syukure, sehingga mboten angsal nikmat-nikmat bonus. Nomor 2, tiang ingkang susah babakan duniawi menika donga-donganipun dikir-dikiripun boten mandi. Donga mandi niku donga nalika susah napa bungah? Bahagia. Ta'aruf ilallah firroho. Kita ken marek, kita ken donga dumateng Allah nalika bungah. Nalika bahagia didasari syukur sing gedhe bahagia mandi dungane. Cuma penyakite menungso niku ndonga tenanangan nalika pas. Malah mboten patoso digatek kali Gusti Allah, mboten mandi. Donga nalika susah, mergo susah niku ngilangi syukur wau. Sehingga mboten memanjatkan donga wusul menyang Gusti. Berarti wajib bahagia saestu. Nah ini sing nomor gangsal malah bahagia, malah bahaya sangat nih. Tiang ingkang susah babakan duniawi menika susahe bakal kegowo ngantos ten akhirat.
Ini pengen ten barzahe, ten kubure bahagia, mangke ten akhirat bahagia, ten donyone gede, kutu gede bahagia nih. Mergo annasu yamutuna ala ma'asyu, wayub'atuna ala ma'matu. Menungso niku mangke ten barzahipun, ten kuburipun, ten akhiratipun kados nopo haliaipun, niku mboten beda jauh kalian nalika gesang. Nek gesange gede syukure gede bahagiane mangke ten akhirate nggih ngoten gede bahagiane. Tapi nek ten donyane akeh susah mangke ten akhirate nggih kasusah. Jadi nek tiyang babakan duniawi susah menika bakal kegawa susah ngantos ten barzah ngantos ten akhirat. Mila nek nikmat duniawi nikmat kecil napa mawon bentuke wajib bahagia. Iya, betenang sal susah. La takhaf wa la tahzan. Ngelangen 2000 5000 moso susah teman-teman nak beten pantes nggih. Wajib bahagia. Mergo niku nikmat cilik. Baru nek nikmat gede niki ilang, kita mboten keraih, baru nek badhe susah. Napa nikmat gede? Nikmat ingkang hubunganipun kalih ubudiyah lan ukhrawiyah. Nikmat saged ibadah, nikmat saged dikir, saged ngaji, ini kan nikmat banget gedenipun. Ini panjenengan sumami merdamel utawi sadean ngeten nggih. Sadean pas laris-larise nek mboten dilayani niku kelangan duit katakanlah 500.000 padahal pun adzan ten masjid At-Taqwa pun manjing duhur. Kelangan 500.000 kalih kelangan jamaah dhuwur milih pundi iki? Susah pundi iki? Susah kelangan 500.000 mboten melayani pelanggan sing laris napa susah kelangan jamaah dhuwur? Ayo dilatih nggih. Nikmat ibadah niku nikmat ingkang banget agenge. Sehingga nek kita kelangan jamaah dhuwur wajib susah. Mergo napa nek susah babakan akhirat, susah babakan ibadah, wahamul akhirah nurun fil qalbi, bakal dadosne pepadang ten atine. Dene kita ngrasa ya Allah, aku asli pengen jamaah zuhur tapi kok pelangganku larise koyo ngene. Kelangan jamaah zuhur niki kudu susah. Mergo susah kelangan ibadah ngeten niki dadosno padang atine. Mangke gampang pikantuk maunah hidayah saking Gusti. Saniki kita bahas lanjutan kolorien. Kathah tiyang pengen angsal nikmat gede, iso ibadah, nikmat gede lah, nikmat ibadah niki. Tapi kok sik krasa abot ae. Wis pengen banget aku ke janjane yo, pengen koyo wong-wong ngaji sama wae. Tapi alasane ono wae. Gerik mangkat niku abot alot. Kenging nopo kok wis ono kepinginan tapi si abet nglampahi ini. Obas malih ingkang riyen ranten tasih bermasalah ten niate. Iki bermasalah ten niate dere tenanangan nembe level kepinginan dereng diunggahke ten level niat. Atau niatnya masih banyak campur-campur kalah kalih kesibukan-kesibukan duniawi ingkang mboten ditekan. Dok, ten babakan niat niku mangkanat al-akhirah hammahu sinten tiyange niat dominane krana akhirat Allah bakal maringi sugih atine.
Wajama'a lahu syamlahu, bakal kumpulake urusane. Artinya niki gampangaken urusan-urusane. Lan bakal didugeni perkawis duniawi kanthi tunduk. Yang kok niate tulus, dominan krono ganjaran akhirat, krono kemuliaan akhirat, murih ridhonipun Gusti Allah, mengkanatil akhirah hammahu, ja'alallahu ginahu fi qalbihi. Atine sugih, masalah duniawi ruwete koyo ngopo mboten dados nang efek, mboten dados nang susah. Wajana ala husyam lahu, bakal digampelake urusane dening Gusti Allah. Estu pokok nek niate apik niku gampil contoh ngeten. Iki kula wau dalu nembe saking Kendal Jawa Tengah mudik. Biasane nek liburan ngeten iki putri kula nyuwune ten bae nang Kendal. Banten ten griya Kendal niku katon ibu. Ibu niku piyambakan adik kula tasih ten pondok sehingga mboten wonten rencange nek liburan ten kangen kali putu-putu nek nyuwun ten mriko kalih minggu. Kula papak wau dalu. Kula nembe DP griya. Nembe tumbas griya. Arto niku nipis. Wah iki wayahe ngeterke anak, wayahe mapak anak, gak patik ana sangu iki. Padahal minimal kagem ten Kendal niku paling beten 1 juta. Pole niku bolak-balik 400, bensine niku bolak-balik 400-100. Iki mun 500 lha urung sangune, urung nyanguni bae. Urung nyanguni ponakan-ponakan. Wis pokok paling beten ke Kendal niku kula paling minim 2 juta. Duh, iki nipis sih. Tapi nek krono ancen niat pengen bahagia ke ibunda, wis kula mboten mikir duit niku mboten mikir. Mboten duit mikir saestu. Nah, dereng berangkat benjing berangkat nggih. Dalune niku ditepon tiyang tak pelan. Ustaz, ngapunten, nggih monggo niki lak jadwal jenengan ngaos. Padahal niku ten jadwal kula niku pun mboten wonten catetan ten kalender. Ternyata niku asline sing diaturi niku ne abahe ternyata kelintu mriko. Ternyata jadwal kula kan gantosan biasane niku selapan ngajenge abah, selapan ngajenge kula. Lumayan disangoni Gusti Allah. Enjinge ngoten malih, wonten malih Pak Ustaz niki kula nyuwun donga putri kula ngeten-ngeten nggih, kula parani. Namung sekedap mawon kok tabel amplope. Wis pokok niat mulya ngoten niku mesti disangoni Gusti Allah, mesti. Lha nek kula kemutan riyen nalika bapak mondok niku kula, niku nuwun sewu bapak kula niku namung tani nglutuk. Kagem dahar mawon pas-pasan. Saya kok pengen mondokne anak niku riyen di wodo di apa di diejek kali tangga-tanggane kuwi iso biayane piye kuwi pondok iki larang. Kadang apa tiang-tiang kampung mboten patoso pengalaman ngoten. Akhirnya kula pondok nih lulus SD langsung di pondok nih. Malah 3 tahun bakdo kula mondok, bapak niku malah saged tumbas sawah, tumbas oyotan mlebu, oyotan ngetos oyotan nggih. Kontrak setahun rong tahun ngeten niku. Terus rumahe saged dibangun, malah mundak rezekine lho. Mergo napa nek niate tenanangan kena kemuliaan akhirat, niku donya niku bakal diparing, bakal disangoni Gusti Allah. Lo panjenengan ingkang gadah kepinginan sowan ten Baitullah saestu krana pengin sowan niku mesti disangoni Gusti Allah mesti wong ibarat sowan Baitullah niku lak corok kita gadah bos kalau wingi iki kita singgung sekedhik nggih panjenengan sumpami merdamel ten perusahaan gede panjenengan ditimbali kalih Pak Bos Bu Indah wonten namine Bu Indah besok panjenengan ke Singapura ya. Nggih, Pak Bos siap. Ketika Bu Indah nggih jawab nggih siap kula lampahi. Kira-kira Pak Bos niku namung ngeken mawon napa bakal nyangoni ya bakal ngumpliti akomodasine ya sing ning mah disangoni napa mboten? Wong jenenge bos gede, bos sugih tenanangan kira-kira ngekon mawon napa nggih bakal nyangoni? Ya mesti nyangoni. Ketika Bu Indah, siap Pak Bos pulau lampai, mesti disangoni. Sami, la tusyaddur rihal illa fi thalathati masajid. Boten wong mendatangi masjid secara paksa, kecuali di 3 masjid. Niki kudu dipaksa.
Masjidil Haram, Masjidil Masjid Nabawi, kali Masjid Al-Aqsa. Iki Al-Haram. Tiga-tigane niki masjid suci, pergo nek sing Masjid Baitullah niku satu solatan sebanding 100.000 solatan. Nek Masjid Nabawi satu solatan sebanding 1.000 solatan. Nek Masjidil Aqsa niku satu solatan tembiko niku sebanding ten Masjid At-Taqwa Kapas 500 kali solat. Jadi Masjid Haram tiga niki nek saged dipesoh pengen cuan mriko. Lah kok kita nggih Gusti kranten niku perintahe Gusti Allah. Nggih Gusti siap kula badhe sowan masjid ingkang panjenengan perintahaken meksa kula saged padha. Iku mangke lak wonten mawon sangune. Mesti wonten napa. Iki yo kali rodok promosi sithik. Kula nembe bulan Juli niku diangkat dadi kepala travel umroh Masjid Agung. Dadi nek panjenengan badhe umroh derek Masjid Agung sekecoh. Mangke ingkang bimbing manasike langsung abah Maimun Syafi'i. Kula mangke ingkang dampingi ngantos tembriko. Estu disangoni, apa ae kok niate mulya, niat mondokne anak krana supaya anake dadi saleh, taat dumateng Gusti Allah, pasti disangoni. Mboten usah mikir biaya, teman-teman. Mesti mangke wonten mawon. Badhe nyenengin tiang sepuh silaturahim tebih biayane akeh wis krana niat nyenengno tiang sepuh disangoni. Kados kula wau. Pengen sowan Baitullah biayane rung pate ana niat tenanang mangke lak disangoni. Wonten mawon rezekine kagem niat ingkang sae. Menika waja ma'ala husamlahu bakal digampilne urusane dening Gusti Allah. Watahu dunya wa yaraghimatun bakal didukeni rezeki cilik, rezeki-rezeki duniawi kanthi tunduk. Rezeki-rezeki duniawi malah tunduk. Kula nalika ngaose dereng tebih-tebih, nggih numpake revo. Tapi badhe ngaose undangan tebih-tebih, disangoni Gusti Allah dicukupi ditumbasne mobil. Lah nggih badhe ditumbasne pripun wong pedal kula badhe tumbas mobil niku mok gadhe arta 30 juta. Mobilnya rego 90 juta. Kula ten dealer ten gene jamaah Abah, namine Pak Haji Tarom, Pak Haji Tarom iki kok mobil cocok riyen Karimun Wagon R 2014. Niki kok ketingal ngaji-ngaji kula cocok Pak Haji Tarom. Wis dinggo Gus, Gus. Kula nembe gadah 3 dasa. Niki pinten regine kula tanglet 90 Gus. Wis rego sak 70 wae, 70. Didun 70. Niki lak rezeki saya. Didol ke 20 kon bayar 70 asne 90 tur nyicile mboten ten bang nyicil penak wis iki bukti nek kita niate sae donya-donya menika bakal hanep piyambak. Mila saestu ayo nata niat ganti sak sae-saene. Kemudian tentang nata niat niku kita kisahaken sahabat Abdullah bin Mas'ud. Sahabat nalika dugi perbukitan, wonten rumah kecil, keluarga kecil, diduding kali Kanjeng Nabi, wahai sahabat Abdullah bin Mas'ud, ketahuilah keluarga tersebut ahli surga. Penasaran sahabat Abdullah bin Mas'ud, kok saged wong iku ahli surga, diakui Kanjeng Nabi ahli surga. Berarti luweh istimewa ibadahe, luweh hebat ibadahe tinimbang aku. Wong sahabat Abdullah bin Mas'ud niku paling sekedhik salat dalune, Bu, 100 rakaat. Jadi 400, 500 rakaat niku biasa sahabat Abdullah bin Mas'ud. Solawat beliau niku masyhur sehari semalang mboten kirang saking 100.000 solawat. Yang kapan pinten solawate? Ojo kurang seko 1000 lho nggih. Nemen nek kurang seko 1000 ten akhir zaman kok kurang seko 1000 niku nemen. Minimal 1000 nggih. Jenengan kalih mau putu kula nyetir ngoten biasane saking Bojonegoro di mriki niku 500-an. 100 niku namung 2 menit. 100 selawat sallallahu alaihi Muhammad niku namung 2 menit. Berarti nek ping 10 20 menit, mboten wonten setengah jam. Biasanya 15 menit pun penyekap kok kagem 1000 niku. Jenengan kali momong putu gendong kali jalan-jalan olahraga batin sallallahu alaihi Muhammad sallallahu 1000 cepet sangat. Mboten kroso 1000 niku. Sahabat Abdullah bin Mas'ud niku sehari semalam masyhur boten kirang saking 100.000 solawat setiap harinya. Kok wonten tiang keluarga kecil, keluarga biasa diakui ahli surga dening Kanjeng Nabi.
Sahabat Abdullah bin Mas'ud ngrasak mesti luwe hebat ibadah. Wong aku sing ibadah koyo ngene wae urung tau diakui ahli surga dening Kanjeng Nabi. Lah iki kok ana wong biasa diakui ahli surga. Akhirnya disowadi kali sahabat Abdullah bin Mas'ud. Apa? Kula asli mireng saking Kanjeng Nabi nek panjenengan iku ahli surga. Sehingga kula yakin panjenengan mesti ibadah langkung saya tinimbang kula. Wong kula setiap dalu paling boten 100 rakaat, 200 rakaat, jenengan mesti langkung kathah. Jenengan nek dalu tahajudnya pinten rakaat? Nggih kadang-kadang sahabat Abdullah bin Mas'ud kados tiyang kapas. Nek boten saya kula nggih saged tahajud, nek saya biasanya nggih malah sare kepenaan. Kula nek syarat nek pengen tahajud niku pas sare boten angsal keadaan saya. Boten angsal keadaan warak. Iki mangke wungune gampil. Nek sadaringe sare kok keadaan saya keadaan kenyang, niku mangke wungune kangelan. Jadi nek secara fisik, secara tips niku kedah qailulah siange sae sekedap. Qailulah niku biasane antawis jam setengah setunggal ngantos jam setunggal utawi antawis jam 11 ngantos jam meh dhuwur. Sekedap setengah jam atau sak jam siang tidur siang niki mangke saged kagem sangu salat tahajud nek mboten tidur siang kangelan salat tahajud lajeng mangke turune mboten dalam keadaan kesayahan mboten dalam keadaan kekenyangan niki mangke bungune seto nek dungane ingkang masyhur niku biasane la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syaiin qadir ping 3 lajeng niat ya Allah kula badhe wungu jam 3 subuh niki insyaallah mangke wungune entek wungune kepenak seger boten namung tenjeding pipis mawon tapi yo wudu yo iso salat. Ternyata ditangleti dening sahabat Abdullah bin Mas'ud biasa mawon ibadah. Sholat yo biasa, duha nggih namung rong rakaat sekawan rakaat, tak terus nggih pas-pasan. Kok kene istimewane ibadah, tapi kok diapi ahli surga? Kali Kanjeng Nabi, estu tah jenengan boten gadah ibadah ingkang langkung eco, langkung hebat, langkung istimewa ngoten boten. Boten saestu boten. Akhirnya sowan malih sahabat Abdullah bin Mas'ud dumateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, tiang ingkang riyen panjenengan akui ahli surga niku ibadahnya pas-pasan Kanjeng Nabi. Sik kalah hebat kali kula. Tapi kok jenengan akui ahli surga sementara kula ingkang ibadah hebat ngeten dereng nate kula mireng saking panjenengan ahli surga. Meskipun nggih mangke diakui sahabat Abdullah bin Mas'ud iki ahli surga. Ternyata di jawab kali Kanjeng Nabi sampean takoni sarene tiang wau luweh apik tinimbang Abdullah bin Mas'ud atusan rakaat niku ternyata kalah kali sarene tiang biasa wau kok sakit Kanjeng Nabi takoni dhewe sowan malih ditangleti apa tirose Kanjeng Nabi panjenengan menika nggadahi sare engkang fadilae ganjarane luweh apik tinimbang sholat sunah kula engkang atusan rakaat. Kula pengin ngertos sare jenengan kados napa? Oh nek niku ngeten sahabat Abdullah bin Mas'ud, kula niku nek badhe sare kados badhe sholat. Jadi ditoto tenan. Jadi badhe sare niku kados badhe ibadah. Wudu ngagem baju sing apik, ngagem sumami piyama, baju tidur biasane nggih. Piyama nggih sing resik, sing apik, mboten sing kletan tok. Tapi ditoto, jadi sare niku koyok badhe ngadep pangeran. Nek mangke dipundhut kan dalam keadaan saya lah ngeten nih. Jadi ditoto nih. Badhe sare ditoto, wudu, lajeng mulai mbabah ten ranjang ten tempat tidur. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah niat ingsun ngleren ke fisik kula supaya benjing tetep sehat, tangi turu tetep seger, saged tetep kagem ibadah sangu. Kagem akhirat lan saged tetep kagem pados nafkah keluarga. Ternyata sare ingkang diadapi, dingelmoni, diniati ngeten niki ganjarane luwih apik tinimbang atusan rakaat salat sunah. Mergo napa?
Mergo sare tiang niki wau diniati digantongne ten niat wajib. Padus nafkah keluarga niku wajib napa wajib? Wajib. Sehingga meskipun wujude ibadah sare tapi digantongne ten niat wajib, ganjarane ganjaran wajib. Ganjaran wajib niku sekalipun kecil, sekalipun sekedap, niku ngalahne ganjaran sunah ingkang kathah. Oke, ngono kok ngaji muda karotul ilmi saatan khairum min qiyamil laili sanatan, ngaji ngeten sesaat ganjaranane luwih apik tinimbang salat sunnah tahajud setahun boten leren, niku kalah gede kalih ganjaran di sak jam. Keng napa mergo ngaji niku wajib. Salat sunnah niku sunnah, senaosa sunnah kathah niki ganjaranane boten saged ngalahno ganjaran wajib meskipun sekedar meskipun kecil. Lah niki tiyang sare tapi niate digantung neten ibadah wajib pikantuk ganjaran ganjaran wajib. Dene niat akhirat, niat tulus kemuliaan akhirat krana ridho Allah kedah kita jaga. Ya niku kula nggih ngoten badhe berangkat ngaos niku niat kula utamine mengharap ridho guru. Ya Allah, niki tugas saking guru kula syiar ilmu bismillah niat bahagiakan guru mugi-mugi panjenengan ridho. Lalai ya alhamdulillah sakit sekeco mergo rumaosi mangke kita bahas tondo di ahlus wal jamaah. Apa kula selingirian nggih. Wonten dawuh saking Bibzen bin Sumit. Kathah golongan Islam kraten wonten hadis ingkang masyhur sangat menika nggih. Yahudi terpecah jadi 71 72 golongan, Nasrani terpecah jadi 71 72 golongan, sementara Islam bakal terpecah menjadi 73 golongan. 72 halka rusak mboten selamat, hanya satu yang selamat wahya salimah. Sinten Kanjeng Nabi golongan ingkang selamat menika? Ahlus sunnah wal jamaah. Engko kabeh golongan yang ngakune ahlus sunnah wal jamaah kabeh mergo satu-satunya ingkang didhawuhne Kanjeng Nabi selamat niku ahlus sunnah wal jamaah. Sehingga ge Syiah nuwun sewu yo ngaku ahlus sunnah wal jamaah, Wahabi yo ngaku ahlus sunnah wal jamaah, apa Mu'tazilah utawi Khawarij ge ngakune ahlus sunnah wal jamaah kabeh. Cuma boten sekedar pengakuan, kedah wonten tanda-tanda. Ternyata dipun teliti dening para ulama, ajaran Kanjeng Nabi ingkang selamat ahlus sunnah wal jamaah iku ciri-ciri utamane ibu niko syukure tepat, matur nuwune gede, man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Tiang boten matur nuwun dumateng sesami, dumateng tiang sanes, boten ngarah saged syukur dumateng Gusti Allah. Artine napa? Ahlus sunnah wal jamaah niku tondo-tondone gampang matur nuwun atas jasa-jasa pendahulu. Gampang eling, gampang matur nuwun kalih jasa-jasa pendahulu. Gampang matur nuwun kalih bapak ibune, gampang matur nuwun kalih gurune, gampang matur nuwun kalih mbah-mbahe. Lah panjenengan biasa khol napa mboten, Bu? Khol iku hikmah utamane matur nuwun berkat mbah-mbah riyen kita diparingi umur saged kenal Gusti Allah. Sehingga dikholi matur nuwun. 17-an Agustus kita hormat bendera nggih. Niku hakikate mboten hormat merah putih niku mboten, tapi napa hormat matur nuwun dumateng para pahlawan. Berkat pahlawan ingkang memperjuangkan kemerdekaan, kita saged urip penak kados ngeten niki. Sehingga kok ana golongan Islam tapi matur nuwune mboten urut, niki pasti bermasalah. Pasti bermasalah niku. Kan ngeten nggih. Kita saged seneng Kanjeng Nabi tenanangan, niku nek seneng sahabat. Isok seneng sahabat tenanangan, angsal berkah Kanjeng Nabi berkah sahabat nek seneng tabiin. Iso seneng tabiin tenanang sal berkat tabiin nek seneng tabiin. Terus seneng ulama, terus seneng guru-guru kita, seneng tiang sepuh kita. Baru mangke saged angsal berkah, saged angsal kesmahabah mendhuwur.
kita senanangan ngaku tenanangan seneng Kanjeng Nabi, tapi kalih Pak kalih guru mboten patoso takdim, mboten patoso ngatek, mboten ngarah senenge dumateng Kanjeng Nabi pas mboten ngarah. Mergo syarat iso angsal ittiba mahabbah berkah sanging Kanjeng Nabi niku kudu urut syukure, maturune urut. Kita tingali 72 golongan yang tidak selamat didawuhi Kanjeng Nabi Halka. Niku ternyata nggih gara-gara syukure mboten urut. Kok tinggal iki niki mboten berarti ngelek-ngelek golongan lintu nggih, tapi nerangaken dawuh ulama yang diterangkan ulama itu seperti ini ngoten. Wonten namine golongan Syiah. Golongan Syiah niku nek kalih Kanjeng Nabi seneng pol-polan. Sae napa sae? Sae. Tapi keng napa kok ajarane mbablas? Kalih Kanjeng Nabi mboten patoso remen, hanya kalih keluarga keturunan Kanjeng Nabi sing disenengi. Kalih Kanjeng Nabi niku mboten patoso remen, malah remene kalih Sayyidina Ali. Mergo tiyang Syiah niku rata-rata meyakini bahwa asline malaikat Jibril niku badhe maringi wahyu ten Sayyidina Ali. Jadi sing dihormati tenanangan malah Sayyidina Ali, mboten Kanjeng Nabi Muhammad. Niki ajaran bablas disepakati dening ulama-ulama mutabat mboten beres. Padahal seneng Kanjeng Nabi. Kenapa niki kok mboten beres ajarane? Karena ten syukure mboten urut piyambake mboten patoso remen para sahabat. Mboten sing terputus tidak urutnya. Wonten setunggal golongan masyhur ten Indonesia nggih kathah paling sunah, pakaiane ngaku paling sunah, nganggep sunah iki sunah nggih sae. Sunah sae. Tapi wonten ajaran ingkang piyambake basa tapi nyoto dan itu tidak baik. Napa? Takfiri tabdi'i. Seneng bid'ahno tiyang lintu padahal sing diarani bid'ah niku wonten dalile sedaya tapi ambe tetep bersikuku itu bid'ah, ini bid'ah, itu bid'ah. Ngarani bid'ah niku dosane mboten kalah gede kalih pelaku bid'ah. Padahal ono apa neh kok sing dilakoni bid'ah niku mboten bid'ah, kok diarani bid'ah. Wo sing nuduh bid'ah niku dosane gede tenan. Padha karo tiyang nuduh zina, kenapa hatnya kok tidak kalah berat dari yang melakukan zina? Karena penuduh zina niki dosane nggih gede padha karo sing nglakoni zina. Lo juk gampang-gampang sithik-sithik kafir, sithik-sithik kita ojo. Arani ngoten niku dosane padha kalih pelakune. Kok juk gampil ngarani elek kalih yang lintu. Kenapa wong piye aku paling Kanjeng Nabi paling sunah, tapi kok ajarane wonten sing mboten sae, sithik-sithik bid'ah, sithik-sithik takfiri, ngapirno mboten cocok kalih golongan lintu, dibom malahan wonten sing luwih ganas malih. Kenapa iki? Ternyata syukure maturune mboten urut. Piyambake niku mboten matur nuwun kalian ulama-ulama yang di luar golongan mereka. Mboten seneng Wali Songo, mboten seneng. Padahal jasa Wali Songo ten Indonesia saged menyebar Islam kados mekaten, jasa Wali Songo. Mboten remen Wali Songo, mboten remen Imam Ghazali, mboten remen ulama-ulama ingkang mengantarkan ke tabiin, ke sahabat, piyambake mboten remen. Urut syukure wonten ing terputus sehingga isme bermasalah. Kilo tondone tiyang leres ahlus sunnah wal jamaah dawipun Bibzin bin Sumait niko syukure urut matur nuwun dumateng tiyang sepuhe gurune ulama setelah sebelum gurunya terus-terus sampai Kanjeng Nabi niki urut mboten terputus mila wonten sanad rekorne nggih supaya gampang ngurutne matur nuwun ngurutne. Ajeng para rawuh ingkang minulya nomor kalih tiyang ingkang sampun pengen angsal nikmat gede, nikmat ibadah tapi si abot nglakonine niku penyebabipun tasih bermasalah ten dosa-dosa ini. Tasih bermasalah ten dosa-dosa ini. Kata dosa ini dereng disepura dening Allah, kata dosa ini dereng ditaubati, sehingga adzunub menika ingkang menjerat tiyang sampun pengen tapi tetep abot nglampahi. Syekh Hasan Al-Basri nanti ditangkleti dening Syekh, kula niku sampun pengin setiap hari minimal 3 juz khatam Al-Qur'an. Zaman riyen satu hari khatam niku biasa zaman riyen kula umat riyen.
Tapi kenging nopo kok kroso abot wong buka Al-Qur'an mon kados badhe buka cor-coran. Wah buat malesnya beruang. Kenging nopo sampun wonten kepinginan tapi kok sik berat nglampahi. Dijawab dening Syekh Hasan Al-Basri, "Wahai muridku, ketahuilah menjeratmu berat melakukan amal soleh meskipun sudah ada kepinginan adalah dosa-dosa kemaksiatan yang belum engkau tobati, yang belum diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala." Dampak nek dosa dereng ditobati, dereng disepuro dening Allah, menika ingkang pertama abot ibadai. Terus nih hati gampang susah niku, mboten masalah duniawi mboten Bu. Panjenengan nek mboten gadah harta susah napa mboten? Mboten yang niku nek atine saleh, dosane beres malah seneng mboten gadah harta. Gus Bahak niku nate pas tasih ten Jogja badhe diparingi harta 2 miliar. Tapi beliau niku malah remene napa? Tetep urunan padahal ngontrak nggih nek badhe wancine bayar niku santri-santri iki wis wayahe bayar kontrakan urunan. Padahal badhe dibaringi 2 miliar kagem bangun majelis, kagem bangun pondok, tiyang sugih pengen nyodakke Gus Bak 2 miliar. Ngertos wong sugih gak patek beres boten ditampi 2 miliar. Pun kula remen urunan ngeten iki. Dadi kadang badhe bayar kontrakan beliau blas boten gadhar ton niku biasa piye. Lah kok tetep seneng mawon, tetep bahagia mawon padahal wayahe besok bayar kontrakan gak duwe-duwe biasa. Badhe dibaringi 2 miliar kok malah ditolak. Nek jenengan dibaringi 2 miliar ngoten kira-kira pipun. Kakehan. Dadi sing dados nek ati sumpek, ati susah niku mboten masalah gak duit-duit, masalah duniawi niku mboten. Tapi dosa-dosane sing derek-derek. Sing kuwi gampang susah. Tiang penyakitan susah napa mboten? Umume wong susah, tapi nek atine beres, salih dosane beres, mboten susah sama sekali, Bu. Sahabat Imran bin Husain ingkang sering kula damel contoh, beliau niku sakit beser 30 tahun sampai awakipun ngantos kulit kalih balung mawon. Setiap sahabat lintu ingkang tilik nangis ningali keadaanipun sahabat Imran niki didawi, "Ojo nangis, aku sing lakoni wis gak sedih, sampean sing delok tok kok sedih." "Gak apa-apa wong wujud rahmate Gusti Allah koyo ngene. Lu sakit pirang-pirang puluh tahun kok biasa mawon tetep bahagia." Mergo napa? Masalah duniawi niku sejatosipun mboten dadosne kita susah. Sing dadosne susah niku sumber utamane dosa-dosa ingkang dereng disepuro dening Gusti Allah. Dereng kita tobati sehingga dereng pikantuk maghfiratullah. Milane nek pengen langkung enteng ibadahe, langkung gampang bungah atine, ayo niki ten akhir tahun Hijriah, Idul Hijjah niku lak bulan terakhir. Bulan terakhir maka Idul Qodah bulan terakhir niki kita ngatah-ngatahkan taubat. Nek taubat ojo piyambakan, Bu. Mergo kita nek hal kebaikan niku nek saged nyeret tiang lintu. Nek pengen kita disepuro, ayo mewakili nyuwunke sepuro tangga-tangga kita, dulur-dulur kita. Diasline kathah tangga-tangga kita ingkang pengen sami ngaji sama wae ngeten iki tapi tasih abot perkorone, tasih terhalang dosa-dosane. Nek kita dongakne sepuro, mangke dosane disepuro dening Gusti Allah, mangke mesti apik-apik piyambak. Katut tambah soleh, katut tambah sae. Jadi dongakke sepuro niku sama dengan mendoakan orang lain tambah baik. Dene dawuh Kanjeng Nabi ingkang rinten awal-awal kita bahas menika manistaghfara lil mu'minina wal mu'minat kulla yaum sab'an wa 20 marrah
tiang ingkang ngistighfari dateng mukminin mukminat setiap hari 27, wonten riwayat 25, menika bakal digolongne dening Allah tiang-tiang ingkang mustajab. Dungane mustajab, haliyai mustajab, apa-apane mustajab. Lan bakal dados tiang ingkang berkahi. Jadi boten usah ngajak mawon, cuma ayo le, boten usah ngajak, ditingali langsung pengen katon sae. Kalau nek ningali Mbah Maimun nggih ngoten. Nyawang Mbah Maimun mawon niku langsung pengen mutolaah, pengen ngaji kitab, pengen dikir, pengen takorob. Mergo napa? Tiang ingkang biasa ngistighfari muslimin muslimat setiap hari 27 menika bakal kegolong tiang ingkang mustajab haliyai lan tiang ingkang berkahi. Wa yurzaqu bihim ahlul ard. Berkahi dateng ahlul ard. Nek ten wasiatul Mustofa, tiang ingkang ngistighfari muslimin muslimat 25 kali menika bakal kegolong min auliyailah. Termasuk tiang-tiang ingkang dikasih Gusti Allah. Milone nek pengin istighfari langkung mandi, taubate langkung mandi aja dhewean. Tapi ugi dados mewakili muslimin muslimat tangga-tangga kita, dulur-dulur kita, anak kita. Ya Allah, sepuro garwa kula ingkang salate tasih bolang-bolong seumami. Ya Allah, sepuro tangga kita ingkang niki-niki-niki jenengan sebutne malah sae niku mangke insyaallah di samping istighfari kita langkung mandi bakal dados ne tiang-tiang ingkang kita suwun ke sepuro tambah sae tambah wonten iki kalih riyin mangke ingkang dampak-dampak dosa kita lajengaken wonten ing pertemuan ngaji. Sadèrèngipun donga, monggo menawi wonten pertanyaan-pertanyaan kula sumanggahaken. Kap, enggak, para jamaah ingkang minulya, ada golongan yang biasa disebut dengan Wahabi. Terus Wahabi niku sekilasipun riyin nalika Raja Saud badhe menguasai Arab Saudi, ikulah akhirnya menang dibantu Inggris. Dibantu Inggris akhirnya menang niku di pemerintahan niku dicekel Raja Saud sing babakan keagamaan dicekel Abdul Wahab. Muhammad Abdul Wahab. Lah, niki ajaran saking Muhammad Abdul Wahab ingkang biasa disebut Wahabi. Niku ciri-cirine sangat mudah, meskipun sakniki tiang-tiang ingkang derek golongan Wahabi niku mboten purun diarani Wahabi, mboten purun. Ngakune pokok anut ulama-ulama salaf, padahal secara ajaran jelas banget derek Muhammad bin Abdul Wahab. Nalika dicekel keagamaan dening Abdul Wahab niki. Niku pusara Kanjeng Nabi pun badhe diratakan. Padahal sejarah niku nek saged tetep dirawat mergo sejarah niku sing ngemutne perjuangan para pendahulu. Matur nuwun kita dumateng para pendahulu, nek tasih wonten wujude lak tambah gedhe matur nuwun. Niku badhe dihancurkan niku pusara Kanjeng Nabi, makam mulia Kanjeng Nabi niku badhe dihancurkan. Padahal jelas-jelas nyoto dijogo Gusti Allah niku. Wong riyen nalika pas tahun pinten niku wonten tiang barat badhe menghancurkan makam Kanjeng Nabi baik lewat bawah baik lewat atas. Wonten sing nekat lewat atas kubah hijau Kanjeng Nabi menek niku sekaligus langsung disambar petir. Jenazah mboten saged dipendhet ngantos sak menika. Iku nek jenengan tingali ten foto kubah hijau makam Kanjeng Nabi niku wonten sekedhik mentul ngoten. Niku jenazah tiang ingkang badhe menghancurkan makam Kanjeng Nabi lewat dhuwur. Tutupi kali cat hijau niku terus napa ngantos sak meniki tasih wonten
Iku nudune bile asli dijogo Gusti Allah. Lho ngoten lho badhe dianjurkan. Iku makom-makom para sahabat, makom-makom ingkang asline kagem tafakur kita matur nuwun atas jasa-jasa pendahulu, iku dihancurkan sedoyo. Nah niku biasane ciri-ciri ajaran Wahabi niku boten cocok kalih di luar golongannya. Padahal kados nuwun sewu ingkang biasa tahlilan maulutan niku jelas wonten sanate sedoyo, wonten dalile sedoyo. Cuma mereka itu gak mau menerima dalil-dalilnya karena yang meriwayatkan ulama-ulama di luar golongan mereka. Niki bahaya nih. Ajaran-ajaran menyimpang niku ciri-cirinya terlalu eksklusif, tertutup. Tertutup, lajeng tidak membuka wawasan menerima ulama golongan-golongan ulama-ulama golongan di luarnya. Nuwun sewu kados ingkang sak menika viral ten Jombang lawan tenang nggih, putrane ditangkap polisi. Wonten nggih jenengan pun ngertos daya nggih. Niku nggih golongane banget eksklusif, tertutup banget. Maksudnya nek mboten sami-sami golongan piyambake niku kirang sekeco ngoten, badhe mlebet niku kirang kepenak. Nek nuwun sewu nek kados NU, kados Muhammadiyah niku kan welcome nggih, sapa wae masuk, sapa wae monggo bareng-bareng kan ngoten kewarganegaraane kan saya. Niku banget tertutupe. Terus ternyata ada satu ajaran yang tidak pas secara dalil-dalil nggih menika mboten purun kirim Fatihah dumateng Kanjeng Nabi. Akhirnya nggih diketokno nggih. Kali Gusti Allah ibaratipun dielingno, diingatkan ternyata ada kraten kula kemutan dawuhipun Mbah Bisin Mustofa, apeipun Gusmus. Pokok kok ana ajaran thariqah utawi ajaran apa wae gak beres. Iku pasti ujung-ujunge uang atau selakang. Selakang ngertos dengan kowe ujung-ujunge mesti uang atau selakang. Kabeh golongan sing bermasalah niku rata-rata nggih dituntun Gusti Allah ujung-ujunge ngoten niku nek mboten dhuwit selakang. Nah niku lak kados ngoten nggih. Niki biasane ciri-ciri ajaran ingkang bermasalah niku eksklusif, tertutup. Tertutup tidak begitu nerima golongan lintu. Niki kedah dihindari. Nek kados Muhammadiyah, NU niki kan terbuka menerima kritik, menerima ajaran, menerima pendapat saking ulama-ulama lintu niki ingkang terus. Oh, makin kita luas ajaran utawi wawasan keilmuanipun niku semakin mudah menghargai orang lain. Nah, padahal Islam niku wujudipun ujung-ujungipun niku akhlak, memuliakan orang lain, menghargai orang lain niki ingkang lan. Sehingga golongan Wahabi menika meskipun kathah sak menika tiyang-tiyang Wahabi niku boten purun di awastani Wahabi, tapi ajarannya sampun ketok. Lah pripun sikap kita dateng tiyang-tiyang ngoten niku nggih biasa mawon. Dia tetap diseraungi, tetap biasa. Nek sakit, dia diajak. Sumpah, kata kok tiang-tiang ngeten niku engkang purun ngaji bareng kita, akhirnya malah sae, malah kebuka niku wonten. Malah wonten rencangnya Ustaz Toha niku. Rian cekek niku. Wus gak gelem blas. Selain ajaran dia gak gelem blas. Bakdo ngaji kali Gus Bak, saat ini dadi cekek. Dere en tenanan. Niku gara-gara purun ngaji ulama engkang langkung luas ilmu niku. Terus nih kali tiang-tiang ngeten niku nggih tetep biasa mawon, tetep sareng sae, tetep sae meskipun kita kadang disalahno mboten masalah. Cuman ngati-ngati. Ranten nek syukure mboten urut niku bahaya ten ajaran mau. Niku ternyata syukure tiang niku mboten urut ten mboten seneng kalih ulama-ulama ingkang berjasa dateng kita. Kados Wali Songo mboten remen yang Syekh Abdul Qadir tiang-tiang ngeten niku mboten remen. Imam Ghazali boten remen nih, malah kadang disesat stat nih Imam Ghazali. Padahal Imam Ghazali ini ku wanten namine Syekh Ibnu Harazin. Piyambak ini ku remen maos kitab Ihya. Suatu ketika piyambak ini maos kitab tandingan Ihya, engkang ngelek-ngelek kitab Ihya. Dalune ini ku langsung dimpeni Kanjeng Nabi, lajung dirawi Imam Ghazali, dicambuk kali Kanjeng Nabi yang ini ku lama ini. Tangi turun ini ku bekas cambukannya tasih wanten. Dieling no kali Kanjeng Nabi. Lung sampai kados ngoten kok iso disesat-sesat no. Nah, niki ngati-ngati nggih kali golongan-golongan ingkang kirang beres niku ciri-cirine biasane tertutup, kirang menerima keluasan ilmu saking golongan di luarnya. Lha ngeten kados ngoten nggih, Yasin nggih. Wonten malih Kang Ibu-ibu. Cekap nggih. Maulaya salli wa sallim da iman abada
habibika khairil khalqi kulli mihu wal habibul ladhi turja syafa'atuhu li kulli hawnin minal ahwa li muqtahimi ya Rabb bil mustafa balil maqasidana wa fir lana ma mata ya wa si'al karam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi adada ma fi 'indillah shalatu wa salamu 'alaykum wa rahmatullah وعداره وشعبه ومواله. اللهم انفعنا بما علمتنا ورزقنا علما ينفعنا وصلنا علما نافعا. اللهم افتح لنا فتوح العارفين واجعل اعمالنا خالصه لوجهك الكريم وارحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اعذنا وذرياتنا واولادنا واهلنا واخواننا واقاربنا وتلاميذنا وجماعتنا واهل بيتنا واهل بلدنا من الشر كله وارزقنا واياهم من الخير كله واهدنا واياهم الى صراطك المستقيم. اللهم شرفنا واياهم بخدمه ومحبه ورؤيه ولقاء حبيبنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارزقنا واياهم كمال المتابعه له ظاهرا وباطنا يا ارحم الراحمين. ربنا لا تخزنا يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم كرام الأقلين كرام الشيطان. والله يوفقنا إلى ما ولي الضال. عفوا بكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل